Semareka den prayitna Tityani Kandayani Tityani Kandayani ayam bergegek ugak-ugak mal-mal sak dulita anak-anakku dole nala wigareng Petruk kelawan Bagong wonten dawuh napa Rama? Wonten dawuh napa Rama? Napa Pak? Wis sawetara anggone kowe kabeh lunggu bendaramu Ndara Arjuna nggone teteki awake dhewe minangka batur pangembating pitutur ayo diewang-ewangi tarak brata muga-muga kang ginayuh dening bendaramu Ndara Arjuna nggone bakal gayuh wahyu kamulyan bisa kaleksanan ya tole sebab apa penggayuhe bendaramu kuwi ora mung kanggo diri pribadine nanging iki kanggo para kawula saindenging jagat raya utamane ana ing negara Ngamarta. Waduh iya inggih Rama Semar kula inggih badhe ngewangi-wangi anggenipun kula badhe nderek poso. Aku nek kon poso ora betah kok reng. Aku ki tenan nek ora enek panganan ngono wis wah gampang ngantuk. Mula pangananmu awakmu lemu. Lambe gaya mae. Enakne gong, ayo. Wah, dan gurih. Ayo nyedaki bendaramu le.
Tanjung Bangtrate lunging gadhong malengkung awi genam mastuna masidam sekaring bawana langgeng durung suwe anggonku mapan aning pacrabaan ing pertapan arga tunggal kene ora pangling iki kaya titah pujangkara Anoman iki kawula nuntun inggih Sang Maha Iku kengabdi kula pun mayang ora ingkang ngabiyantara sembah sungkem kula mugi kunjuk Sang Maha Iku Begawan Sabda Jati. Iya wis ndak tampa akarya bombong rasane atiku pangestuku wae tampan ana Anoman inggih sampun kula tampi asta kula kekalih. Ana parigawe apa Anoman dene sira sowan ana ngarsa panjenengan ingsun inggih waleh-waleh punapa sang penemban pramila kula daya-daya marak sowan inggih awit saking kula menika sampun jeleh nyawang gelaring jagat awit umur kula menika sampun dukap meh 2000 taun wiwit sak palenggan menika kula mati wiwit jaman Ramayana ngantos dumugi jaman Mahabharata nanging kula dereng antuk pituduh dalaning pepati penemban kados pundi anggenipun kula menika badhe manggih dalan pati ingkang sejati. Anoman sira kudu ngaturake matur nuwun marang purbaning Gusti kang ngakarya jagat dene jeneng kita wis diparingi umur kang dawa mula sajroning urip kalamunta pinaringan umur kang dawa prayogane gunakna umurmu kanggo memayu hayuning bawana ya mung kanthi cara iku mau sira bisa antuk marang marganing pati kang sejati nanging yen sira urip ing Madyapada wis pinaringan umur kang dawa banjur sira kepengin ngudi marang kasampurnaning pati kuwi padha karo jeneng sira ambisi kersaning Gusti kang akarya jagat lan maneh jeneng sira padha karo nenutuh marang lelakon kang wis ginelar dening Gusti kang akarya jagat Anoman ala alaning manungsa kuwi kalamunta pumawani lancang anutuh marang sakwernaning lelakon kang wis digelar dening jagat iki Anoman Semerino semubang yoang harono kadi netraning uga rapuh
sabdaning kokiloring ini dungane ingkung waduh kula nyuwun agung ing pangapunten ingkang tanpa pepindhan lajeng kula kedah kados pundi Penemban Anoman jeneng kita iku kagolong makhluk ingkang abadi sira iku makhluk ingkang abadan abadi awit nadyanto wujudmu kuwi makhluk nanging getih kang mili ana ing sajroning jiwa ragamu kuwi getih dewa dasare wis pinesti dening purbaning Gusti kang akarya jagat Anoman mbok menawa dikeparengake besok ana ing tanah Jawa madeg negara kang sinebut negara Mamenang ing kono ana ratu pinandhita kang menang anyerat jangka jangkaning jagat ingkang peparap Sri Aji Jayabaya mbok menawa ing jaman iku mau sira bakal antuk dalaning pepati Anoman aduh Penemban lajeng dosa menapa ingkang kula sandhang dene kula pinaringan umur ingkang sakmonten dawanipun Anoman apa Anoman ora kelingan duk jaman ana paperangan kang sinebut perang ageng Sari Kudup Palwaga perang antarane Prabu Rama Wijaya kelawan Prabu Dasamuka ing Alengka inggih kula kemutan duk rikala semana sira kumawani miwah kumalancang cawe-cawe marang perkarane Prabu Sri Rama Wijaya rikala semana Prabu Sri Rama Wijaya ora njaluk tulung marang jeneng sira nanging jeneng sira kumalancang bedol gunung pangrung-urungan banjur sira tamakake jiwa raganing Dasamuka satemah prapteng pralaya iku tegese sira ndisiki kersa sira iku kumalancang kamangka jangkaning jagat ana ing perang agung Sari Kudup Palwaga Dasamuka kudu mati ing ngastane Prabu Rama Wijaya mula tingkahmu kang kaya mangkono mau tegese sira wis nyulayani kodrat Anoman aduh Penemban mula Anoman jenenge wong urip ki aja sok gampang nyulayani kodrat Gusti ora bakal ngeparengaken banjur kula kados pundi sira lakonana tapa ngrame sira tetuguran ana ing kene ulun bakal manjing jroning sanggar pamujan awit ulun iki minangka dadi lantaran tumuruning wahyu sasangka mulya banjur satriya pundi kang bakal nggaduh wahyu menika jumeduling satriya kuwi mau bareng kelawan purnane nganggeni panjenengan ingsun manjing jroning sanggar pamujan yen ana pawongan kang kepengin ketemu kelawan panjenengan ulun yen to panjenengan ulun durung rampung bugone mangsah semedi sajroning sanggar pamujan balekno aja nganti ganggu gawe nggonku bakal
meminta sing Bathara Ilu inggih sendika ngesaken dawuh penemban kadangmu padha waradena becik besok aman demo baris ora pangling iki kaya munyuk putih Anoman iki inggih Raden Patih kula pun Anoman wis sak wetara nggonmu ning kene man inggih sampun sawetawis aku arep takon apa bener kene iki pertapan Arga Tunggal inggih kasinggihan menika pertapan Arga Tunggal ingkang dedepok ana ing kene iki peparape Begawan Sabda Jati bener inggih kasinggihan lah iki ngene man Satiman aku kepengin boyong Begawan Sabda Jati marang negara Ngastina saperlu bakal jinunjung derajate minangka dadi parangpara negara Ngastina mula yen kowe wis puruhita wis sowan ing ngarsane Begawan Sabda Jati aku larapno ya aku larapno aku bakal matur dhewe ngarsane Begawan Sabda Jati yen to Begawan Sabda Jati kepengin Mas Picis Raja Brana aja wastu melang aja kuwatir bondo negara Ngastina kinen grobaki kaya wedi nawu kaya segara ora bakal entek uripe Begawan Sabda Jati bakal dimulyakake dening Sinuwun Prabu Duryudana nyuwun pangapunten Raden Patih wanter dawuhipun Sang Begawan Sabda Jati menawi dereng purna anggenipun mangsa semedi sajroning sanggar pamujan menawi wonten pawongan ingkang badhe pinanggih kelawan Begawan Sabda Jati kinen nenggo sawetawis menawi boten sabar manahipun kinen wangsul aku Patih Ngastina ki tok kon bali inggih kowe nyepelekne aku iya kowe nyepelekne aku apa kowe ora wedi aku mrene iki ora dhewe aku dikanteni Kurawa 100 nek mung nyekel kowe ora bakal bangga sepira tak kira suwe banyu sinaring menawi paduka kenging kula sarane kanthi aris monggo wangsul kemawon kula pitados Begawan Sabda Jati mboten bakal kersa pinanggih kalian paduka Raden Patih ladalah bocah iki nyepelekke sengkune para Kurawa ndi ta jane tah Kurawa iki Kurawa mbok yo dimpet sithik rasah nguyah-nguyuh ae ayo Anoman dicekel
Ah. Ah. Loh. Anoman lerena sawetara Anoman percaya marang purbaning Gusti kang akarya jagat sok sapa sing ngumbarang para murka bakal antuk unduane dhewe-dhewe Anoman. Dan lah kok pacrabaan argo tunggal lah kok ilang. Oh, waduh, lah kok boten ketinggalan ten napa-napa niku. Aduh, kula dipun delikne ngapunten. Aduh, iki ana lelakon apa iki? Lah kok pertapan kok dikedhetke ilang. Ayo ditunggu wae, ditunggu wae.
Mulat mara sang Arjuna asmunira kamanungsan Ndara kula tingali manter anyada lanang sajroning bun-bunan dika meh mawon jenengan iku anguk-anguk wonten alam gaib nanging alam gaibing Gusti kang akarya jagat ampun kedat anggen dika puji dikir geden mangke jenengan bakal panggih piyambak kalian sang Mahawiku sang Awatara ingkang menang kang nurunaken wahyu sasangka mulya kula aturi meper hardaning kamnapsu ndika nggih Den tansah marpamoring sukma sinatmaya winahya ing asepi saya manter pangestining Hyang Arjuna meminta marang sing Bathara Inangkung ana kaelaning jagat ana cahya tumlorot kadya tadit nyaut marang raganing sang Arjuna kaya ilang dikedhepake awit namastu namasidam sekaring bawana langit Janaka pancen wis dadi kodrating Gusti kang akarya jagat wahyu sasangka mulya kamulyan sejati ya mung jeneng sira kang menang anggaduh kawula nuwun inggih penemban ngaturaken genging panuwun kang tanpa pepindhan ya kabeh mau saka ati kang suci ati ingkang tulus anggonmu kepengin mulyakake wong sak negara ngamarta mula ora mokal Gusti ngeparengake marang kang sira gayuh Janaka sira iku menang sinebut satriya pinandita tata gelar sira iku jejering satriya nanging jroning atimu sira iku ndarbeni watak pandita mula kang sapa kuwi weningna rasamu weningna ciptamu ulun sang
Begawan Sabda Jati bakal anurunake wahyu sasangka mulya tampan ana kanthi weninging cipta Janaka. Wahyu sasangka mulya wis sira regem kamulyaning jagat muga-muga bisa maweh perbawa katentreman kamulyan ing negara Ngamarta lumebering marang bumi jagat saisine utamane ana ing desa Labuhan Ratu 5 kene kawula nuwun inggih pukulun Sang Mahawiku kegandengan jeneng kita wis anampa wahyu sasangka mulya sira kudu nggedhekake rasa ikhlas sabar narima lan uga nglakoni tapa ngrame tetulunga marang sapa wae kang butuh senjata pitulungan mula kang sapa kuwi maragake jeneng kita ulun tundung baliya ing negara Ngamarta mangsa borong karahar ing negara Ngamarta payungana wahyu sasangka mulya dimen antuk kamulan sejati dimen padha ayem tentrem panguripane inggih nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu. Kadang muarang dena becik besok aman demo baris Yai Kaipe inggih Koko Prabu kula pun Janaka mentas saka ngendi anggaduh wahyu sasangka mulya nenggih wahyu kamulyan sejati kelakon sira gaduh pangestunipun inggih pun teteng ngepek yom ya Yayi negara Ndawarawati muga-muga ayem tentrem awet pinayungan wahyu sasangka mulya ora mung negara Ngamarta wah Yayi Janaka negara Mandura uga ngepek yom muga-muga kanthi pinayungan wahyu kamulyan ya wahyu sasangka mulya negara Mandura bisa antuk kamulyan sejati kawula nuwun inggih sendika ngestaken dawuh yen pancen mangkono ayo enggal daya-daya bali ana ing praja Yayi
Kurawa niku nek mboten jenengan balekke niku mungkin ngamuk punggung. Yo tak prajangi dhewe. Wah, Werkudara, Werkudere. Aku njaluk wahyu Cakraningrat. Wah, lakone wahyu kamulyan. Lho, utuh Cakraningrat to? Utuh. Nonton wayang malah turu wae. Oh, lah tak kowe iku lakone wahyu Cakraningrat. Tahun ngarep pokoknya aku njaluk wahyu Cakraningrat. Nek ora Cakraningrat moh ora ana wahyu Cakraningrat, anane wahyu kamulyan. Tak jaluk wahyune kok kampanono. Bediat Werkudara esuk-esuk wis naboki bokok. Kurawa, Kurawa. Kurawa. Sapa bisa ngembroke Werkudara tak undhaki blancane. Tayungan dandet tak dong suwuan ning nong suwuan nek wis digambari ngene aja kleru lho ya setan banget wong wis kaya wingi aku pengen sampak tuk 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 no baru tak dodok yo dunduk dunduk jadi kuping
pun cekap anggenipun para Pandhawa ngudi tumurning wahyu kang mulya. Mugi-mugi saged angayomi dhateng desa Labuhan Ratu gangsal mriki satemah sedaya para kula wangsa wiwit Bapak Kepala Desa sakrawatipun ngantos para warga masyarakatipun ayem tentrem panguripanipun gemah ripah loh jinawi tata titi tentrem karta lan raharja durga mendak kala sirna wontenipun namung nikmat kelawan mupangat rezekinipun kathah tur barokah selamat donya selamat akhirat mulya donya mulya akhirat kula sakanca menawi kathah lepat nyuwun diagung pangat sami kanthi sesanti Sura Sudira Jayane kanangret lebur dening tekapulah Darmastuti den